Nyun pangapunten Koko Prabu kula mboten saged. Badhe nglampahi kados mekaten menika nista tumrapipun ingkang rayi ngawangga. Liripun gesang kula menika dipun muktekaken Prabu Duryudana. Gesang kula dipun subya-subya dening Prabu Kurupati. Menawi kula mboten badhe malih sih dumateng Prabu Kurupati, lajeng kula badhe menapa? Lho, Karna, kula kok Prabu. Pandhawa karo Kurawa kuwi sing bener sing ndi? Ingkang res Pandhawa. Lho la yen ngono si ade kuwi jarak ngrewani Kurawa. Pancen inggih mekaten pancen kula rencangi kok Prabu. Pancen kula rencangi supados Duryudana sakuramanipun wani Bandayuda. Aku kok malah saya bingung to pun Kakang. Pun Kakang ki nanggapi aturmu kan kaya ngono ki aja bingung karo rasane atiku to. Ngerti to kowe iki bisa ngarani yen to Duryudana kuwi elek, moko kowe ngumpuli wong ala. Lho kok malah kowe iki ngurup-urupi wong ala ki karepmu kepiye? Koko Prabu. Lah iki karana ingkang rayi menika ngurup-urupi Prabu Duryudana supados Prabu Duryudana menika purun Bandayuda. Kula pitados yen Kurawa kuwi gelem perang, kula pitados sing arep menang bae apa tanding karo Pandhawa. Mboten wurunga. Para Kurawa badhe tumpes tapis tanpa tabet menawi perlu kula kedah tumut kasempya ing aradan. Kula pejah kula sramaken gesang kula Koko Prabu. Jalaran perang menika petangipun namung kalih. Menang apa kalah, urip apa mati, dipateni apa mateni namung menika. Dados petanipun kemawon Prabu Duryudana wani jumeneng ana madyaning palagan menika saking reka daya kula pancen kula sengkakaken menawi boten ngaten boten enggal telas para Kurawa para candana budi menika kalebet kula inggih tumut badhe lebur tumpur tanpa dadi. Lah menawi angkara menika sampun tumpes badhe lair inggih menika terah rahayu para Pandhawa. Ingkang kedah pun kamenangan. Sampun to Koko Prabu mboten perlu menggalih menika. Ngono ya. Inggih Koko Prabu. Ning pun Kakang mesa durung percaya. Lho, sababipun jalaran kowe kuwi duweni kasekten. Kowe kuwi duweni pusaka sing ampuh. Moko si Adi kuwi duweni kawaca, krewaja. Sing ora tedas digaman lawan anting-anting panunggul mani ing marih peparinge pupunan Mang Bathara Surya. Tegese kowe kuwi teguh timbul senjata tawa. Lah apa ana gegaman sing bakal nedasi marang awakmu. Mulane pun Kakang durung iso nampa aturmu sing kaya mengkono mau. Jalaran kowe iki duweni kasekten. Koko Prabu. Sampun ngantos Koko Prabu menika ndewak-ndewake dumateng kasekten kula. Sejatosipun kula menika sampun ringkih, boten gadahi daya menapa-menapa. Koko Prabu. Prasetya kula ingkang kados mekaten menika inggih karana kula menika sampun kecalan, inggih menika kekiyatan. Pusaka peparinging dewa Mang Bathara Surya dewatane ngrahina. Krewaja mewah anting-anting sesotya panunggul mani ing warih sampun sinendal mayang kaliyan dewa inggih menika pukulan Mang Bathara Indra. Kula kertos menawi kula menika dipun apusi kaliyan Bathara Indra. Menawi milikaken dumateng kasekten kula nanging kanthi tulusing manah anggen kula kepengin nyengkuyung kaliyan adi kula Pandhawa supados nyirnakaken angkara murka kasekten kula kula aturaken. Ngantos kula rucat krewaja menika ngantos kula tetel anting-anting panunggul maning warih kula aturaken pekulun Mang Bathara Indra dados kula menika sampun batan wadak boten dayane menapa-menapa kula sampun boten gadahi kekiyatan menapa-menapa Koko Prabu. Duh adikku adikku Karna. Bareng pun Kakang wis ngerti apa kang mbok ucapake mengkono mau. Pun Kakang rumangsa marem. Duh, jadi jebul Karna kuwi yen disawang sak klebatan ketoke kaya nanging luhur bebudenmu Karna. Koko Prabu sampun ngalembana kaliyan kula. Ha inggih menika gesangipun Karna kados ngaten menika. Kok dipun wastani wong Cendhala nggih monggo. Karna kejarane Senopati matur nuwun.
awon lan sae menika sedaya kula pasrahaken kaliyan adining Gusti ingkang murbeng dumadi. Dados kula sampun boten perlu pangalembono, boten perlu panyungga-nyungga. Wontenipun karna menika netepi kewajiban. Menapa iki dados darmaning gesang kula, mboten langkung kula nyuwun pangestu nggih Koko Prabu. Mugi-mugi ingkang rayi pun karna saged netepi darmaning kewajiban kula, supados mboten cacat gesang kula. Duh kadangipun Kakang Yayi karna ya yen to pancen mengkono Yayi. Ya kanthi tulusing bebudenmu, kanthi tulusing ucapmu kang mangkono mau karna. Pun Kakang mangayu bagya. Muga-muga Siyadi bisa netepi darmaning kasatriyan kanthi tuntas tutuk arum asmamu Yayi. Inggih pangestunipun Koko Prabu nyuwun pamit Koko Prabu. Wancine Surya gumlewang. Udan riwis-riwis, barat silir-silir. Minangka pratandha pakurmatan ing pinggiring Bengawan Bhagiratri ingkang tirtane dianggep suci kawan para tapa. Ing mriku wonten salah satunggiling wanodya ingkang wis keladuk yuswa punika warnanipun sang Nahenkung tilasing garwa Narendra Ngastina garwa Sarwagi Prabu Pandhu Dewanata ingkang asilih kusumaning ayu Dewi Kunti Tali Brata ya Dewi Prita ya Kanjeng Aratu Jimat. Apa to marmane datang kersa kundur kempal kanjan para putra Pandhawa iki karana kagol kogeling penggalih rikala lampahan Kunti duta ngengetaken Prabu Duryudana parandene sang Duryudana parikedah pukuh bakuh dene gondeli kawutane Garing Astina malah rikala semana sang Dewi denuman-uman lawan Prabu Duryudana pramila kagoling penggalih sang Dewi datang kersa kundur mring wirata kempal kaliyan para putra kampir lerem wonten Kadipaten Panggombaan kempal kawan ingkang raji sang Adipati Yama Widura. Ucap nalika semana sang Dewi kersa sesuci wonten tepining Bengawan Bhagiratri apa sababe kudu Bengawan Bhagiratri karana sang Dewi Kunti rumaos dosa duk lair ingkang putran nggih sang Karna maksih bayi jabang linarung wonten ing Bengawan Bhagiratri mila datan kendhat-kendhat sang Dewi rena pantarane wengi nenuwun marang purbaning kawasa mugi antuka pangapunten ring Jawata ingkang linangkung waupa dereng ngantos nampi pangsiting dewa kedadak kapiyarsa krincinging turangga kalamunta ana rata ingkang lumampah sadya kandhek lampahing kreta nalika semana ingkang mandhap saking titian. Inggih menika Narendra ngawangga Prabu Karna Basusena dupi mulat ingkang putra Sang Karna sami sakala njrit ajelih-jelih
Kanjeng Ratu Kunti, aduh anakku ngger Karno. Wes meh rasno semubani wangaruno kadinetrane agorapo sabaning kukilaring kanigara saketer kini tunganing kung lirwu sing kini ponto anakku Karno kelakon penjangkaku Karno rina pantaraning wengi aku nenuwun ana ngersaning Gusti lantaran ana pinggiring bengawan Bagiratri jroning atiku kepengin ketemu karo kowe Karno nyatane bisa kasembatan nanging apa sababe bareng ibu marep ngrangkul kowe nduwa karo aku Karno. Inggih. Pangabekti kula katur Sang Dewi. Kowe nyebut aku ibu ya ngger aku ibumu tenan Karno. Inggih, nyuwun pangapunten. Diagung pangaksama paduka Sang Dewi. Menawi anggen kula nyebat paduka menika Sang Dewi kula kinten sami kemawon. Boten wonten bentenipun ibu kaliyan Sang Dewi. Jalaran raos kula parikedah nyebat mekaten. Ingkang meneng kula sebat ibu menika kejawi namung Ibu Nado. Ingkang kula wentah gesang kula wonten Petha Pralaya ingkang kula sebut bapa. Inggih menika bapak kula Sang Abirata. Usiripun sinuwun sepuh Sang Destarastra. Karno wonten dawuh Sang Dewi. Ngerti ya kae ibumu akon-akon. Nggih, leres. Lajengipun ibumu sing tenan kuwi aku ya Karno. Nah, mangke rumiyin. Kula badhe miterang menapa sababipun wanita kok dipun sebat ibu? Menika sababipun menapa? Kok paduka dipun sebut ibu? Menika dos pundi larah-larahipun? Wanita disebut ibu iku mau karana wanita mau sing gerbini banjur nglairake ponang jabang bayi. Yen to wis lair di kula wentah banjur digolekake kamukten nganti tekan diwasane kuwi kewajibaning ibu. Lah rak ngaten. Nggih. Nyuwun pangapunten. Lah lajeng ingkang nglairaken kula menika sinten? Sing nglairake ora liya ya mung ibumu Kunti Talibrata ya aku iki karena aku iku ibumu tenan. Inggih, mangkir biyen. Kula inggih ngertos. Lajeng ingkang nglairaken kula menika paduka. Iya, Karno. Sak sampun kula pendan lairaken, kula panjenengan kula mentah menapa mboten? Sak sampunipun kula lair, panjenengan kula mentah menapa mboten? Lah ya kuwi Karno. Nalika kowe lair barengi ontran-ontran negara Mandura eyangmu Prabu Kunti Puja. Bot-bote nggonku ngreksa kawibawan negara Mandura parikudu aku pisah karo kowe. Nalika semono kowe tak larung ya ana jroning bengawan Bagiratri iki nggonku nglarung. Mula aku tansah gawang-gawang aku tansah eling lelakon nalika semono. Rina wengi nggonku nyuwun pangapura karo Gusti mesti mapan ana ing kene. Oh, dados cethanipun sak sampuripun kula lair lajeng dipun larung wonten bengawan Bagiratri menika. Iya pancen mengkono. Lajeng lepasipun bayi wau menapa? Ora duwe luput. Lah nggih, lajeng kenging menapa bayi kula dados kurban?
bot-bote nggonku ngreksa kawibawan lan kaluhuran negara Mandura. Aja nganti cacat negara Mandura merga saka aku. Lah menawi ngreksa kawibawan menapa kedah ngurbanaken putra? Menapa kedah ngurbanaken bayi kala wau? Nah, menika lho Sang Dewi. Undrane kalepatan menika wonten mriki menika. Nadyan to paduka menika nglayahaken kula, nanging nyatanipun boten kula.